untuk mendoakan mereka dengan membawa bunga atau sesaji. Nek corone awake dhewe Islam, sesajinya itu diganti dengan doa. Selanjutnya nyadran niku diambilkan dari bahasa Sanskerta, yaitu serada. Serada itu artinya keyakinan. Kita pengikut faham Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwasannya kita berdoa kepada leluhur yang ada di makam, yang sudah ditanam di dalam kuburan, mesti nyampe, mesti manfaati. Kudu yakin. Selanjutnya nyadran itu berasal dari bahasa Jawa, artinya ruah sakban. Karena biasanya nyadran itu diselenggarakan menjelang bulan suci Ramadan. Sing nom kok reneng ya? Sing lanang sing enom. Oh, teng mriko. Selanjutnya bahasa yang keempat, nyadran niku diambil dari bahasa Arab, yaitu sodrun, artinya dodo. Dodo bu, sodrun itu artinya dodo. Maksudnya dengan nyadran kita harus introspeksi diri. Rumongso akeh dosa, setelah itu kita menyucikan dohir batin sangka luput sangka dosa. Artine kon ngakeh ne maos istighfar. Astaghfirullahaladzim. Ketika membaca istighfar, atine kalingan dosa. Dia ngenangan dosane napa, Bu? Ketika membaca istighfar, dia ngenangan dosane napa? Ya Allah, aku pernah ngerasani. Ya Allah, aku pernah ngapusi bojone. Ya Allah, aku pernah delikne duwite pake. Ya Allah, aku pernah SMS-an karo wong wedok liya, tak delikne saka ibuke. Lupute niku diangen-angen. Makane munine astaghfirullahaladzim, lambene ngucap, atine ngangen-ngangen dosane. Terusane astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Nek empun kelingan sedaya salahe, gumedine ical, sombongnya hilang. Tibake aku iki menungso ya akeh salahe. Ngene kok rumongsane paling apik dhewe. Sombongnya hilang karena yang diingat banyaknya kesalahan yang telah dia perbuat. Min jami'il ma'asyi, ya Allah nyuwun ngapura sangka sedayanipun maksiat. Wa dzunubi lan sedayanipun dosa. Kaulan saking perbuatan, kaulan saking ucapan, wa fi'lan perbuatan. Jadi disebut dosane ketika membaca istighfar. Selanjutnya, ketika awake dhewe niki maos astaghfirullahaladzim, dikatutne tiang sepahe. Tiang sepahe dikatutne. Jangan kita meminta ampun kepada Allah dengan dosa-dosa kita, tapi kita tidak melibatkan kedua orang tua di dalam istighfar kita. Saksapune tiyang sepah, anak bojone dikatutne, koncone dikatutne, guru-gurune dikatutne, sedaya kaum muslimin muslimat dikatutne. Makanya bunyinya berubah, astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya
wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal ammat. Selanjutnya ketika kita membaca istighfar, awake dhewe kudu duwe rumangsa sebagai manusia hambanya Allah yang lemah, orang duwe daya kejaba pitulungipun Gusti Allah. Awake dhewe niki Pak Bu tidak akan bisa menghindari maksiat, tidak akan bisa menghindari dosa kecuali mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Mergane napa jenenge dosa lan maksiat niku rata-rata enak. Rata-rata enak Bu. Ngrasani enak mboten? Ngrasani enak pas tasik rewang ketemu bahasan sing menarik terus ngrasani. Kelingan mboten? Kelingan mboten? Mboten kelingan. Kadang-kadang karo petan, saiki jarang tiang petan. Pokoknya saiki rata-rata ya ketemu kanca ngoten lah. Sore-sore jogrok ngene tanggane, kemudian ngrasani, tansaya suwi, lali sing omah urung dimasak nih. Niku dosa niku rata-rata iku nyeneng nih. Sebab itulah sampean ketika ngerasani kok rasa asik tansaya jero. Dosa niku enak rata-rata. Sulit dihindari. Kumpul karo koncone bengi-bengi wayah lek-lekan. Cekian. Akhirnya gak seru iki. Helman tok gak seru. Gantungan botol ra seru, akhirnya duwitan. Kadang-kadang ya selot, main selot. Kuwi lali wektu, Bro. Lali wektu. Moro-moro bali tinggal kolore wae kabeh digadaikan. Ono tabungan digadaikan. Ono HP diculne, akhirnya balik-balik koloran utange akeh. Estu nih, niku lak dosa, niku lak maksiat. Nyenengne mboten. Saat kita bermain lupa diri, itu yang nyenengne. Contohnya malih selingkuhan. Sakniki zamane sosial media, pengen weruh mantan niku gampang nggih Bu. Sampeyan ya rodok kelingan akhirat lah pun sepuh, tapi sing nem-nem niku lah. Kadang-kadang sok-sok penasaran, wayah di rumah ada masalah, iseng-iseng nyekel HP, golek alamate Facebooke mantan. Kok ketemu? Wayune pol. Akhirnya curhat. Nah niku pemicu. Nek pas wayah selingkuh niku Bu, lali mboten, lali anak bojo, akhirnya apapun yang ada berantakan. Dosa niku rata-rata nikmat. Kanjeng Nabi dawuhaken khuffatun naru, khuffatul jannatu bil makarih. Surga itu dikelilingi dengan sesuatu yang rata-rata dibenci oleh nafsu. Sholat subuh jamaah teng masjid kaboten boten? Kaboten rata-rata. Maos Al-Qur'an, lebih lama maos Al-Qur'annya apa maos HP-nya? Chat dengan kawannya. Luwih suwi dolanan HP. Luwih suwi ndelok drakor apa maca Al-Qur'an Bu? Luwih suwi ndelok drakor, gosip. Salat subuh abot. Tapi teng mriku swarga. Pengajian kados ngoten niki. Ini ada separuh warga Merapi mboten? Mboten enten separuh nggih.
Nah, niku jenengan saged menyimpulkan bahwasannya surga itu dikelilingi dengan sesuatu yang dibenci oleh nafsu. Wa huffatin naru bisyahawat. Sementara neraka itu dikelilingi oleh sesuatu yang dikehendaki nafsu. Syahwat niku mesti seneng kalih sesuatu yang mengarah kepada neraka. Kalau kita sudah terkadung terjerumus di dalam dosa, roto-roto wangel dinteni tobati. Teng mriki wonten tiyang sing pun sepuh, wis sudah tidak ada lagi gantengnya lah. Kalau pas ada hajatan, biduan naik panggung, pakai rok mini, baju you can see. Singkate ngomong nek piyambak ini ku nganggo baju enten sing medosol roke mini. Enek wong tuwa kadung seneng kalih maksiat, kadung seneng karo dosa. Begitu biduane nyanyi munggah panggung melok joget urung marem meloknya nyawer, akhirnya duit ning gelungan sarunge telas. Tiang sepuh niku kadang-kadang yo ndeleh duit ning gelungan sarung ta Bu, nyawer. Jenengan itu ketika suaminya masih sayang-sayangnya, jenengan masih muda, kalau jenengan nyanyi pernah nggak disawer sama suami? Nggak pernah yo. Kuwi nek karo biduan iso entek-entekan Bu. Niku nek kadung awake dhewe niki terjerumus nyenengi dosa. Makanya awake dhewe ketika istighfar niku ngakoni, ya Allah, saya ini hambamu yang lemah, tanpa pertolonganmu tidak akan mungkin saya dapat terhindar dari maksiat. Makanya ketika kita membaca istighfar dilengkapi dengan sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ini pengakuan, ya Allah, aku iki pengen nyedak jenengan tapi aku ra kuwasa. Sakuwasa aku yo tekan semene. Wa na'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku berlindung padamu ya Allah dari kejahatan yang telah aku perbuat. Awak dhewe ngakoni salah teng Gusti Allah. Ojo astagfirullahal azim, tapi gak kelingan dosa-dosane. Kita tidak memposisikan diri kita di hadapan Allah sebagai hambanya yang lemah. Ketika mau istighfar dicopot pangkate. Jadi kepala kampung ya dicopot. Padha ae jenengan kula jenengan ketika beristighfar ini dudukkan sebagai hambanya Allah yang lemah. Dudukkan sebagai hambanya Allah yang tidak punya daya dan upaya. Wa abu'u laka binikmatika alayya wa abu'u bidambi. Ya Allah, saya ngakoni datang dengan membawa dosa. Fafirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Maka ampunilah aku, ampuni dosa-dosaku ya Allah, sebab hanya Engkaulah yang dapat mengampuni dosa. Jadi ketika kita awake dhewe nyuwun ngapura teng Gusti Allah, jangan pernah merasa tinggi, supaya istighfar kita ditampi kalian Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Sakban utawa ruwah niku ngemutake awake dhewe supados ngadah-ngadahaken maos istighfar. Kemudian biasanya menjelang Ramadan kita berkunjung ke makam leluhur. Kula nate ngisi
sadranan teng gedung Pakuan iku teng tengah-tengah makam Bu, teng kuburan. Dadi rada merinding-merinding lho. Lah aku ki ngomongi wong sing urip sing krungu wong sing wis mati juga. Nek sing wis mati protes, waduh. Lah kula niku saged kesurupan dugi griya. Kita berkunjung ke makam. Mengapa perlu kita berkunjung ke makam? Jenengan Bu, nek riyaya seneng angsal ucapan Bu selamat merayakan hari raya Idul Fitri lewat SMS utawa ditekani anake. Ditekani anake. Jenengan luwih seneng dikirim duit lewat transferan utawa dicungi kalih anake. Dicungi kalih anake. Bu, niki enten sangu sekedhi, muga saged barokah kangge keperluane ibu bapak. Seneng nggih? Pak, wis tak transfer 1 juta. Enak sing pundi? Enak sing diweh wehno langsung. Sebab itulah awake dhewe niki perlu datang ke makobirrohnya ibu dan bapak, ke makame ibu dan bapak, supados awake dhewe sing pertama ngerti wong tuane nek didongakne anake sing ngejek urip. Tiyang sing pun ninggal iku saged ningali Bu sapa-sapa anake sing sok ndongakne, sapa-sapa kancane sing sok nemoni ndongakne. Saged ningali kelakuan-kelakuan turune sing isih urip. Tiyang sing pun ninggal iku saged ningali kelakuan elek apike turunane sing isih urip. Dadi nek jenengan kelakuan elek niku gawe sedih leluhur sing wonten makam teng kuburan. Ya Allah, anakku mbiyen nyesele ra tak pondokne, tak warai ngaji sampai kadek, malah tak kon dadi artis. Akhire ra kelingan tiap bakdo salat ndongakne wong tuwane. Nyicipi Fatihah setiap bar salat we ora. Seminggu sepisan we ora. Yo anakku, jenengan nek ndelok film nggih Bu. Kok teranu adegane sedih. Adegane sedih. Sedih mboten? Sedih nggih. Niku nggih tiyang ingkang wonten di alam kubur ningali keturunane kaya ndelok film. Nek bungahne ya bungah. Seneng, alhamdulillah anakku saiki seneng ngaji. Rangiro aku biyen dugal, akhirnya kenal kalau Mas Sidik diajaki ngaji. Saiki sregep ngaji, bojone sering ditinggal nang omah. Mergo ngaji. Seneng. Wontenipun awake dhewe ziarah teng makom wonten bulan Sa'ban itu juga dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi sak sahabate ketika bulan Sa'ban atau bulan Ruwah niku ziarah teng makom Bakek lan makom Makla. Jadi awake di ziarah ajeng nyambut bulan suci Ramadan niku manut tindak lapahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada dasar hukumnya, mboten usah khawatir. Mboten usah khawatir. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngelak aku. Aduh minumnya.